Bapak Ibu lan para sedherek ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, nepangaken nami kula Hartono, kula saking GKJ Pekalongan. Bapak Ibu soho para sedherek ingkang kinasih, ing dinten menika Senin tanggal 9 September 2021, kula badhe medharaken renungan sadar utawi sabdo winedar. Nanging sadaringipun kita gegilut sesarengan renungan ing dinten menika, langkung rumiyin sumangga kita tumungkul ing pandonga. Kula dherekaken. Duh Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, inggih Gusti kawula Yesus Kristus. Ing wanci menika kawula badhe nampani pangandika ingkang suci. Mugi pangandika menika saged kula tampi kanthi sae, lan kita mugia saged nindakaken ing salebeting gesang lan panggesangan kawula. Nyuwun panganti lan panuntuning Roh Paduka ingkang suci. Mirunggan kawula ingkang sampun paduka piji medhar sabda ing titi wanci menika, inggih ing kawontenanipun ingkang winates, mugi paduka kersa ngagem. Duh Allah, paduka mugi keparenga ngendika, kula sami samekta midhangetaken sabda pangandika. Matur nuwun Duh Gusti, berkah sawetaipun kawula suwun ada dasar kurbanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Bapak Ibu saha sedherek ingkang kinasih, sumangga kita bikak sesarengan waosan pangandikanipun Allah kapetik saking Ulang Bebasan 21 ayat 9 badhe kawula waos kangge kita sedaya. Wong sing seneng weweh marang wong melarat bakal diberkai mergo rejekine dipangan bareng karo wong miskin. Makaten pangandikanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang midhangetaken pangandikanipun Allah lan dipun gatosaken. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih, renungan sadar ing dinten menika dipun paringi jejer utawi tema rejekine dipangan bareng. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, saben tiyang mestinipun nggadahi tanggi. Adaanipun tanggi menika dados paran kangge andum berkah kados to daharan, asiling kebon lan rejeki sanesipun, sinaosa namung sekedhik. Berkah ingkang kita tampi, kita bagi kalian tiang sanes. Bunda Teresa nating ngendika, kita tidak perlu melakukan hal besar, hanya hal kecil dengan cinta yang besar. Sinaosa namung alit lan ketingalipun sepili nalika katindakaken srana katresnan menika ndatengaken berkah. Piwucal saking Ulang Bebasan mirungganipun ayat 9 ugi nelaaken bilih tiyang ingkang remen andum berkah menika badhe pinaringan berkah, inggih awit rejeki utawi berkah peparingipun Gusti mboten kangge dirinipun piyambak, ananging ugi kabagekaken dhateng tiyang ingkang betahaken. Saking ngriki kita mangertos bilih Gusti mboten ngersakaken para pandherekipun dados tiyang ingkang medhit, namung nengenaken kapetahanipun piyambak.
ananging ugi purun migatosaken kabetahanipun asanes. Dateng sok sinterno tiang, sae ingkang sugih utawi ingkang winates kawontenanipun, sagedo andum berkah dateng lian. Awit samangke kathah cara kangge andum berkah. Limrahipun tiang owel kangge andum berkah. Awit gadai pemanggih menawi gadanipun dipun bagi, piyambakipun badhe kekirangan. Ingkang menika sumangga ngemut-emut malih pangandikanipun Gusti, bilih kita mboten badhe kekirangan nalika kita andum berkah. Malah tiyang ingkang purun andum berkah menika badhe kaparingan berkah. Menapa kita purun andum berkah? Menapa kita rila legawa menawi rejeki kita ugi dipun raosaken tiyang sanes? Amin. Bapak Ibu lan para sedherek sumangga kita nunggilaken manah ing salebeting pandonga. Duh Allah inggih Gusti kawula Yesus Kristus. Wonten katentreman sejati ingkang saged kawula raosaken ing wanci menika saksampunipun kawula gegilut sabdo pangandika lumantar renungan sadar sabdo winedar. Mugi sabdo pangandika menika saged dados kegiatan kangge kita sedaya. Lumantar piwucal saking ulang bebasan ayat 9 menika, mugi kita sedaya saged nindakaken ing gesang lan panggesangan kita. Mekaten pandonga ingkang boten sampurno, mbok bilih pandonga menika boten nyondongi wonten ngarsa paduka. Kawula nyuwun gunging samudra pangsama. Amin. Gusti berkahi Bapak Ibu lan para sedherek.